Sugeng dalu kenduk, ya ampun. Dalu Bapak. Aduh, dia nyebut aku bapak. Biar gue dong cilik nyebut aku pak. Enggak. Enggak. Rian kula nyebut jenengan Om, jenengan paringi 50.000. Oh, sik. Ingat aku. Lah, Ndek ben, nggih. nuwun sewu ya. Ojo Nggih. cilik ora apa-apa. Kotange Nggih. jare mbiyen gua ada ATM. Nggih, lha niki pun duduk Pak ATM-e, Pak. Wah. Nek ngene wae saiki, gane awakmu wis sukses ya. Aku biyen gawene menehi dhuwit awakmu. Nggih, Pak. Saiki ndidit. Uangnya mana? Luar biasa. Kowe eling ora aku sapa? Jenengan Akbar Asmoro. Iso Akbar Asmoro. Wah arep numpang-numpang. moh aku. Oh, mama. Ndak. Jangan marah sayang. Iya Niken. Cium, Pak. Masa iya? Lah Rian kan cipika-cipiki to, Pak. Aku ki ora gelem nek sisane yuyu rumpung. Ora sisane yuyu rumpung. Enggak wah. Pripun Biasa. kabare, Pak? Ngambunge engko wae. Nggih. Engko nek kowe tak ambung nang kene, aku ki nek ngambung, ki nek wis sekali, ki enggak gelem leren lho. Alah, Harus ngem ngono. Nanti nek merah gimana? napa nih? Pipinya. Pipi kula. Iya. Lan jenengan mboten damel lipstik kok Oh, lho gitu, saking kerep diusek-usek kan merah kok. Aku mbiyen yo ngono kok. Ah ya sudah. Oh, sing tak ngonoke iki biru erem. Ah ya sudah. Luar biasa. Apa? Pripun kabare panjenengan? Oh, baik-baik, Bapak masih sehat no, sehat. Alhamdulillah. Kula kalian jenengan mboten panggih enten 10 tahun, Pak. Wah, lebih 15 tahun. 10 tahun, Pak. 10 tahun. Kula sakniki kelas pinten, Pak? Kalau SMA ya? Nggih. Nggih. SMA kelas Berapa? Kelas. Aku gak tahu mengikuti ngono kuwi kok. Gak tahu kok. Wong ketoke kok yo gak tahu mlebu kok. Dah, mlebu, Pak. Setahun pisan. Iya, tapi orang sukses luar biasa. Amin, pangestune, Pak. Dong aku mbiyen nalika ana Nganjuk, ana Kediri, weh kok yo Nggih, nderek nyurung ya kok ya. Injih, Pak. Ya sing penting wong tuwa melu ndongake ya luar Amin, biasa. Bintang-bintang top marko top nge. Piye melu pake ngulon ayo. Kula kok kuwangen to Pak kalian jenengan, Pak. Wah, aku yo banget lho karo awakmu. Kula niki meh nangis lho Pak asine, Pak. Oh, to nangis to. Jenengan niku kok awet enom ngoten lho, Pak. Rungokno. Ayo, rungokke. Iki sindanku kabeh nyenyek karo aku. Tuwekane jane ngono kuwi. Ki dirungokke. Jenengan niku awet enom, awet baguse, awet gantenge, awet putihe. Lek nesune kok ya panggah ya, Mbak ya. Talindri luar biasa sayang. Wah, cantik nian. Ya ngono kuwi. Sopo kuwi pecah ndae iki sapa? Sik ning kene kok nek pecah ndae, Pak. Waduh. Waduh, lah kae jodone Pak Purba. Wah, wis. Kowe iki bareng ngalem malah ngeblekne. Bahasa Inggris iso kowe. Pedhot, Pak. Iya. Ayo, Pak. Kula kenapa niki, Pak? Heeh, sik to iki jagongan sik dulu. Wong suwe gak ketemu kok ya. Kok karek lagu gampang. Lagu gampang. Karena Anda itu satu lagu berapa juta. Walah nggih mboten to, Pak. 5 lagu ngene kowe wis mulih montormu kebak duit ya. Lah nek Om Purba, ya aku ki suluk sewengi ping pira? Handrengkeng puspitorum, bumi goncang gancing langit mungku ngantek esuk ki nglengkeng ngono kuwi ki kok. Gek dhuwitku ki anggere esuk ki gur dientekke karo sekitarku. Oknum-oknum sekitarku. Hah? Niken. Dalam. Masih ingat dengan mbak-mbak yang Mayangkara saya ya? Tasik. Nek aku makasih lho, Bu, dene jenengmu Mayangkara juga ya. Mayangkara niku jaranan, nek Mayangkara niku campur sari. Oh, lah ya jaranan ya mbok nggo, campur sari ya mbok nggo. Nek sing jelas nek Pak Elak luwih tuwa wong wis biyen kok ya. Ndak apa-apa, nang aku melu seneng kowe mbok jenenge Mayangkara ki. Dadi sok mben nek bismu liwat enek tulisan Mayangkara, genah Pak Purba. Nut aku. Enek Alfat mliwat Mayangkara, Pak Purba liwat. Monggo nggonku kurjip.
Ala ya disyukuri, Pak. Iya. Nggih. Makasih luar biasa. Isih kaya mbiyen nenek nganjuk keke. Kalian menyek-penyekan kalindri. Ngono kae jeling ya, Mbok ya. Nggih. Luar biasa cantik nian. Ya saiki nggo buka nembang dulu. Monggo. Nenek karo Om Purbo aja mbok regani ya. Wantem Mboten, Pak. Pokok kula ndereng jenengan kula pun bangga sekali. Oke sayang. Iya. Luar biasa kalau sing nonton blutak ngene kebun tebu ngantek tekan nggon ke lho. Ngono kalen-kalen kok rubah. Ya. Ya Nggih enek niku Mbak Vinanda nggih tasih ningali lho, Pak. Tasih Nggih, luar mereka. biasa ya. Alhamdulillah. Itu wali kota yang luar biasa loh. Nggih. Masih sangat muda sekali, mungkin termuda di Indonesia loh. Oh, Awakmu nggih. gak pengen ngono kuwi Ken? Kula pun Pak, mboten Pak. Kula tak ngeten mawon. Oh ngono wae. Ora Dadi pengen wong seni. ora pengen dadi gubernur, presiden. Mboten Pak ngeluh, Pak. Presiden ngelu. Iya nek pancen enggak ke politik ya enggak usah lah. Nggih. Oke, lagunya dulu apa untuk pembukaan sayang? Niki- Beri contoh itu anu Mbak Sinden ini. Ini kan Ibune napa? ayo. Ayo sinden-sinden mayang karaku, ayo diingetke kuwi ben aja katrok. Sinden gending. Rausem. Ah iya Pak, saniki usume nek sekap-sekap lho, Pak. Iya. Lah nggih jenengan saged sekap-sekap mboten? Apa? Sekap-sekap. Ayo, Pak. Talk on the talk. Sekap-sekap. Oh, cakep. Ayo, Pak. Oke, iki ayo. Loh, jenengan cobi jenengan sekap-sekap. Wah, ora iso aku. Kudu iso. Oh, gak iso. Iso aku gogok petok. Ngetes wong tuwek. Ayo. Ayo, napa, Pak? Oke. Emilio Iki dhewe. Langgam, cineman, napa sing halus? Ya sing halus napa dulu to biasa? ya. Sing halus dulu sayang. Bobo? Heeh. Nggih. Kangen suaramu kaya zaman si cilik mbiyen. Niken Salindri ini ditonton beribu-ribu orang loh. Yang ada di sini baik yang ada di Doho TV maupun channel-channel yang lain termasuk channelku kowe wis nyakrep urung? Sampun. Purbo Asmoro Official. Dalang Purbo Official. Iya, ora koki. Oh, nggih, Pak. Purbo Asmoro Official iki diceklik saiki yo. Pun kula subscribe bolak-balik ya, Pak. Kene gawe lakon nganti atusan uteke dicurahke kabeh kok. Subscribe ora mundak-mundak. Loh, Pak, niku pun kula like, pun kula share video jenengan, pun kula kei tanda lonceng. Iya. Pun kula subscribe. Sing tau nek iki kudu kowe iki lho. Walah. Kancaku dhewe iki ora gelem nyabkrep. Niki yogane kok tasih muda-muda nggih, Pak. Oh, muda no. Lah napa sing riyen pun sedo-sedo ya? Oh, nggih sampun, Bu. Sampun. Yang terutama yang condong raosan itu sudah 90% sudah sedo. Nggih. Oh, Nah, gitu. ini Oh, niki diganti yang Generasi nono. penerus Mayang Oh, Koro. nggih. Luar biasa. Wes pokoknya hebat, ayo. Bawa. Yo, Niken. Aduh. Rina saya rasa Mutiar guys. Kelingan biyen ya wis ngono kuwi plek. Bawane ya iki. Bawane ya iki wis plek. Moko jek cilik lho. Apik wis kaya ngene. Mula ya saiki sukses betul no enggak salah. Publik itu enggak salah. nggih, Pak. Wah, cengelmu. Kok iso mbah lho. Apik-apik Om kok. Om kuwi wis ketuweken. Lah, napa, Pak? Om ki ketuweken. ketuweken. Kang Mas. Kang Mas. Ah, Kang Mas Asmoro. Nggih, kacang Mas. Yo bengok. Yo.
Kowe cek eling sing sisih kono dhewe sapa? Niku anu. Ayo udu buyatmi lho kuwi. Ayo udu kuwi. Bu sinten? Maliane. Kuwi. Sinten, Pak? Ibu Sekipu. Lah kok diarani Bu Sekipu? Lah kaya buta nu gedene kok. Lho, Pak, dak suya aja ngono ta, Pak. Gedene kayak Mbak Putri nomor 2 lalu Mbak Uul. Uul bintangnya ya. Niki idolaku lho, Pak. Iya, wong pancen kuwi yo pinter. Apik ayu sindenane guru tenane. Iki Mbak Lydia. Niki Mbak Lydia. Ya, niki sapa kuwi? Yuli. Mbak Yuli. Lah niki sapa, Nduk? Niki nggih saking Solo Standar. Saking Solo aku lali jenenge kok. Ngademo. Niki namine Mbak sinten? Mbak Wanda. Mbak Wanda. Lek niki Mbak Koyo merek serandal. Eni. Apa? Oh, Mbak Yeni. Yeni saking Surabaya nek niki. Nggih. Oh. Niki. Nek niki Mbak Putri. Mbak Putri. Oh, dua putri. Dua putri pinggire. Oke, terus. Ayo. Iki engko aja semlang lho, Nduk. Kowe sik dikancani iki engko full entertain lho. Sampai sepuasnya lho. Nah, sepuasnya nanti. nggih, Pak. Ya, masih ada Mas Jo Klidik dan Mas Jo Klunung. Gluduk ya. Oke, ayo terus kese. Wah, kowe duwe anak kaya ngono tak apake ya. Apa diambungi ae? Ora aku tak ambungi ya. Kapakne, Pak? Dideplok terus dilebokke neh. Pak, kula jenengan gep anak lho nggih mboten napa-napa, Pak. Boleh? Kula tak teng Solo napa pripun? Boleh? Saestu? Aku ki jane wisin. Kok sapa-sapa nganggep anake lho aku. Aku nek melu-melu aku wisin. Wisin nek awakmu saka hati yang bersih dari diri Anda ya oke-oke saja. Jenengan nek gadah anak kula pripun, Pak? Seneng napa mboten? Kula niku ngentekne sego lho, Pak. Oh, saya punya anak yang luar biasa itu. Bahagia. Betul. Aku harus syukuran pitung dino pitung bengi. Tenan, Pak? Iya. Nggih Ya. pun. Mulai benjing kula tak pindah kakak. Oh gitu. Heeh. Mbokmu kandhanono, mbokmu. Kon siap-siap. Ayo kuko indung, ayo kowe duwe dulur wedok lho. Antik kaya ngene. Aduh. Ayo Niken. Mitoni duwe anak. Apik. Ya. Ning kowe rong tau ning omahku dhewe lho. Kula? Heeh, rong tau. Teng kene griyane jenengan. Heeh. Sampun, Pak. Kapan? Pas jenengan mboten teng griya, Pak. Oh, lah aku agek ngarit. Kapan kula? Tau ning nggonku ki Mega kae almarhum kae Mega cilik kae lho Kediri. Benjing jenengan Sherlock, Pak. Oke, tak Sherlock. Goleki Gria Mayangkara ketemu. Oh, ngaten. Lah malah engko juduse omahku dhewe lho, Pak. Omahku Gria Mayangkara ya. Kang katulung
gelungane Niken ki ya viral kok. Masih yang viral itu. Niki Pak, Nggih. viral teng apa Pak? Oh, jare Cacang ngono lek ini cara Niken Salindri ngono iki. Oh, sigar tengah. Oh, iya, boten iya. Pak, niki pun boten sigar tengah niki Pak. Heeh. Niki nyigar jambe. Nek sindenku ya sigar ndak sigar sisih. Boten nih Pak. Iya. Niki Putri, nek gelungane tiang Solo-Solo kan ngeten niki to Pak. Heeh. Nah nek zaman modern niku kan disigar ngeten to Pak. Niku mboten nangsal punan. Oh, ndak boleh. Ndak boleh. Ya nek Anis kae wis tak usulke diklokop kok. Kono dhewe. Wis tak usulke ket mbiyen. Ayo Ken. Sio-sio tenan. Mengasli ramu tanan alia ras nani lahir Top Marco Top, ayo. Aku nek mbok langsung anu sing nganggo musik ya. Sik to Pak langgam sik wae Pak. Oh gitu. Nggih. Bocah iki kangen tenan iki. Kangen karo Umi tenan. Ya ben diringi Mayangkara. Mayangkaraku ayo tabuhane ngerti dhewe. Ayo. Alus iki. Pancen iki badan alus kabeh no. Yo ngene iki lho, duwe anak kaya ngene wajahe kaya Jepang kok sampean iki. Wah, mboten to Pak. Jepang ini Korea iki sing biru sitoke iki di Filipin terus kae Thailand terus Yuli kae Tiongkok Terus iki Zimbabwe Pak. Zimbabwe apa Somalia iki Lydia ki India Uli Jawa asli iki wajah keibuan iki ngono kuwi nek Putri Mekah Al-Muharramah. Assalamualaikum. Luar biasa ya. Yo gamelan top. Aku ngenteni tekanmu kaya ngenteni madene wahyu janji madene sureman jroning kalbu aku sumah papujanku tak jaluk citra janji doh kang masira kang merani amang sira dadi ati rina wangi aku tansah anganteni Katolik Kakwilate Pak Kormatan. Duh, Pak Jaya Sabin nganjuk ugi nderek ningali wae nggih. Wah, tiwas tak sebut mau.
Nggih, Mas Kuwato, Pak Kardi Sekar Putih, Mas Diro lan kanca-kanca SMP kan tanggal selawe badhe rawuh ning omahku. Wah, matur nuwun Pak Wotandan, Mas Bambang Dewoyono dan sebagainya. Nek kowe tanggal selawe lak piye to, Nduk? Payu to? 25. Nggih. 25 niki. Heeh. Lah nggih, Pak. Kok isi, Pak? Pripun, Pak? Isi to? Badhe jenengan jak teng pundi? Awakmu isi apa kosong? Isi kula. Alhamdulillah. Lho, Pak. Lah aku ora kuwan bayare. Pun to, Pak. Kula niku mboten jenengan bayar mboten Iya, apa-apa, penting derek jenengan, Pak. Oke. Estu lho niki. Di rumah saja nggonku ki wayangan anu geden-gedenan ya nan. Ning nek tanggal 29 ki ya wayangane lho rencana. Lah, tapi nek kowe ora iso teko nggonku ya wis enek niken. Jenenge dudu niken Salindri ning niken Silitri. Enek sinden nggonku apik banget to. Niku lanang napa wedok? Wedok Kok anggere jenenge nek silite? asem wala dicethake kene mlipir-mlipir kok. Kowe nek rong tau ro ning nggonku anggere engko nek pendopo joglo to, Nggih. madhep ngidul ya. Ning ngarep enek asune loro, asu kukuh karo asu indung. Anu asune kukuh karo asune indung ning ngarepan. Iya, Nduk ya. Oke, terus lanjut. Ayo, monggo. Monggo. Kledang kae teka ranyata jancine tekan citra Ngeronto ati tenan aku suwe ra ketemu. Aduh, Nduk. Sik bapakmu Pak Degleng ke ning ndi? Pak Deg. Teng Blitar. Oh, Pak Degleng. Nggih. Ya, Nduk ya. Pake ya sok disambangi ditili ya. Nggih. Laris ya anu ning bapake ya, Nduk. Nggih, Pak, pangestune. Pak Degleng kowe biyen tau diterke Pak Degleng to? Diterne, Pak, sanes ditengne. Ya ora enek bapak ngetengi Lah anak. jenengan mau sanjange pripun? Lah aku lak bapakmu kualon, boleh. Oleh mak cak-cek kuwi lho. Iya Nduk iki nek awakmu lak ora iso tanggal selawe iki nggon kowe nek pentas saka Mas Kosta lan Mbak Dr. Keci kuwi. Lho Nduk, jane wong awakmu wong teko ngono, wah tenan kuwi. Lakone apik tenan. Donya rung tau enek. Napa, Pak? Judule? Dumadine dalang. Dadi piye ya? Lelakone seorang dalang, mulai proses menjadi dalang sampai menjadi dalang. Iki coba to, kon ngarang lakon kaya ngono kuwi. Oh. Apa ya saguh to coba. Ya ndelok aku yang ndelok Oke, piye. kula tak ningali streaming-e mawon, Pak. Oh, iya. Enggak lah, enten waktu kula tak nyusul, Pak. Iya lagiar tak gawe. Lagiar tak gawe. Ayo oke disepoke lampunya warna-warni, ayo mercon dan sebagainya. Oke kalau perlu nuklir. Mercone enten. Wah ada. Ada nuklir. Ayo Pak Kluthuk, Pak Klidik rene ayo. Digayengke kene. Iki meh prau layar. Ayo onekno sing, ngonek ben metu. Ayo metu, tak tungkleng.